rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihima wa bi ulumikum fid dharain amin. Bila qala hadatsana Qutaibah ya bin Sa'id hadatsana hadatsana Muhammad ibnu Ramah bin Muhajir qala hadatsana Lais an Yahya bin Sa'id an Sa'ad bin Ibrahim an Nafi' bin Jubair an Urwah bin Mughirah an Abi Sa'id Urwah bin Syu'bah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah kharaja min Rasulillah li hajati ma hajat Rasulullah fa ataba amaka kuti Rasulullah subhanahu Mughirah bidawatin kelawan semacam timbo atau wadah ya kan dalam kula idawah ma'un taibani fa sabba mangko kesorake sapa ikulah mau Mughirah alingan Rasulullah inna faragan al-kiram Rasulullah min hajat Nabi Fatawada maka utus sebuah Nabi wa masalah ngusap Nabi al-Khuffain wa fi hadib nuruh makana hinin ing dalam hin hatta uka makana ka hin Nabi hatta hadatsanahu hadis Muhammad bin Salah al-Adna Abdul Wahhab qala sabdahab bin Sa'id al-Isnad wa qala dawa Yahya faqazala masan Nabi wa yadahi wa masahalan ngusap Nabi bi ra'si lan mustaqai Nabi summa masah ngusap Nabi al-Khuffain wa bila qala hadatsna ya bin Yahya at-Tamimi qala Aban Abdul Ahwas an Ash'as an Aswad bin Hilal al-Mughirah bin Syu'bah qala bena udan satu kita ketika ana ta ingsun iku ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada lailatin ing dalam satu malam idda nazalana ing nalikane leren sapa Kanjeng Nabi faqada mongko nekani sapa Nabi hajat Nabi sumajaah kari-kari rawuh sapa Nabi. Fasebab tu mangko kesake sapa ingsun hu ing kula mau alingan Kanjeng Nabi. Min idawatin saka wadah kanat kan idawah iku mai. Fatawadu amka wudu sapa Nabi masahalan sapa Nabi ala hufahi. Ing atase kaos kaki tebal oleh Kanjeng Nabi. Wa bi la qala hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah wa Bukhari qala Abu Bakar qala Hadatsana Abu Muawiyah al-Amas al-Musman al-Masruq al-Mughirah bin Syu'bah qala Mughirah kuntu ana ingsun iku ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin faqala maqad Nabi ya Mughirah tukhud juba sira alita wa ta'ing wadah fa hadu maqad juba ingsun hal kelah mau idawah summa kharajtu miyas ingsun mau ndang Kanjeng Nabi fa antolaka maka berangkat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta tawara sehingga bersembunyi sapa Nabi sebab nekani hajat ani kalau ingsun makodo mengkari nekani Nabi hajat atau ing hajat Nabi. Sumaja'a kari kira sapa Nabi wali lan kudu ngatas Nabi. Jubatun utai jubah samiyat wa samiyah. Daya katul kumain kang rupak lengan klambi loro ni. Padahaba tumandang Nabi ki ruci ngetokake Nabi ate asli Nabi menkum ya sangka kumeyat. Padakat mangko dadi rupak yat alingan tesi Nabi farjadahu min aswaya saka aswale kula mau yat fasabab tu saking sunai Nabi tawaddu amka Nabi wudu'ahu kelawan kaudi Nabi Rasulullah summa masang Nabi al-amas khufaihi ing ate khuf lore Nabi summa salat sebagai Nabi wa bi laqad hadana Ishaq bin Ibrahim wa Ali bin Khasram jami'an an Isa bin Yunus qala Ishaq qala Abu Isa qala al-amas an-Muslim an-Masruq al-Mughirah bin Syu'bah qala Mughirah kharaja min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhanaka Rasulullah hajat Rasulillah falamma raja semangka semasa kebayan Nabi talaqai tu mangko mapak ingsun Nabi bil idawah lan timba fasabab tu mangko ngesorake ingsun Nabi bagus salam basun Nabi yadai asal Nabi sumagus salam basun Nabi Nabi sumadhabah berangkat sama Nabi kuliah sila subhan basun Nabi diraah ing dekat Nabi padakat mangko rupak mepet apa lupak ya apa ketat apa akan mepet ya maksud mepet apa jubah wa harus jawab Nabi saking Nabi rumah iya teh minta jubah soal sare jubah bagus salam mongko ambaso Nabi rumah yang kula ya teh masa lalu sab Nabi rasahu ing mustakane Kanjeng Nabi wa Nabi Allah fahi khufur Kanjeng Nabi summa salat Nabi nakal kita Nabi ilai kala hadatsana Muhammad bin Abdullah bin Umar kala hadatsana Abi kala Zakaria an Amir kala daw Amir abarani Urwatu dabarin ingsun sapa Urwahmu sing Ibnu Mughirah kang anak lanang Mughirah an Nabi sang bapak kula Urwah kala am kuntu ana ingsun iku ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam
Zata lailatin ing satu malam fi masjid dan sebut jalalan. Faqala mongko dawa Nabi lima ingsun ama kamarun. Ana teku sumurtane sira mau bani kultuna. Balaza mongko mandhap sapa Nabi an rahil itu sangka rahil Nabi. Famasya mongko melampah Nabi hatta tawara. Sehingga bersembunyi Nabi bisa watilal ing dalam kegelapan malam. Sumaja arau sapa Nabi fa afraqtu mongko ngesake selain Nabi dari Jawa. Bagus salam mongko basa sapa Nabi. Wajahu ing wajanane Kanjeng Nabi. Wa alaihi tadi keikutan Nabi jubah dan jubah min sufin. Falam yastati. Monggo ramambu sapa Nabi ayu hijah. Itu mengetahui Nabi diraih oleh Kanjeng Nabi minha sampai kula mau jubah. Ada araja sing ngetaake Nabi jubah. Kumayate min asal jubah. Bagus salam monggo basa Nabi diraih oleh Kanjeng Nabi. Wa masahu Nabi rasi suma itu bungkuk ingsun li ansia supaya nyopot ingsun bungkuk asik lho ngedun awak iku akhwe itu khufai ing khufai Kanjeng Nabi faqala monggo dawuh kahuma membiarkan surah huma ing khufai aja mau copot bae sing ingsun iku adkhal tu memasukkan ingsun huma ing khufan tahirataini halis sekarone wa masaha lan usap sapa Kanjeng Nabi alaihi wa atas khufan. Wabila qala hadatsani Muhammad bin Hatim qala hadatsani Sa'ad bin Mansur qala hadatsani Umar bin Abi Zaid an Syabi an Urwah bin Mughirah an Nabi sallallahu alaihi Urwah annahu sunnatul mau iku wad'a mundoni sapa iku la Urwah an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tawadda muga wudu sapa Nabi wa masaha lan usap sapa Nabi ala hufi ing atase hufi Kanjeng Nabi wa qala lahu jauh sapa Nabi la maring Mughirah. Maka kata Nabi ini sing niku adkhal tu lebokake ingsun huma. Aku tak pasang dalam keadaan suci. Ayolah dijelah tahiratene hale suci karone. Nek syarate iso dibasuh nek nganggone waktu suci. Wa bila kala hadza Muhammad bin Abdullah bin Bazir. Wa hadzana Yazid yani Ibnu Zuraik. Kala hadza Umayyah at-Tawil. Al-Adna Bakar bin Abdullah Al-Muzanni wa an Urwah bin Mughirah bin Syu'bah an Nabi sallallahu alaihi Urwah qala dawu sabab ta'ala terlambat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'ala tulan lambat ingsun manjung dari Nabi kala maka masa rampungake Nabi hajat Nabi qala maka Nabi amaka maun ana ta iku tusan sira maun utahe kula ben fa itu mongko nekani sapa ingsun iku iso nek dalan man nyebar sandare bolak-balik bagus salam baso Nabi kafah wajah madhabah tumandang Nabi ku yasuru iku nglingkis ya menyingkap Nabi antirae pada ka mangka mepet apa kumpul jubati apa lengene kula jubah baro jamangka ngetake sapa Nabi sanusi depan wal qalan masangake bang lemparake Nabi al-jubah atau masangake alamat jibah gur pundake Nabi wa salam basul Nabi diraah wa masahu sama biyan syadun boy Nabi wal imam ing atas surban wa ala khufah yang musab ing atase kaos kaki oleh Kanjeng Nabi sumara kibani teh Kanjeng Nabi ora keturunan nitih sok lan numpak sapa ingsun wa taina maka tumeka kita leleko bukan kamu hal itu mengatur sapa kaum salah Usulnya surat bim, pengimami bimran kaum Abdurrahman bin Auf. Wa qad rakaat meruku Abdurrahman bin Auf rakaatan ing saruku. Fala mahassa. Maka semasa kerasa Abdurrahman bin Nabi iklan Nabi Muhammad SAW. Ngimami orang Nabi mundur. Iki jenenge babil adab. Dapat muka tumandang sapa Abdurrahman yadhab. Ayat akharu iku mundur Abdurrahman. Fa maka awe isyarah sapa Nabi Abdurrahman. Wis aja mundur fa salat. Maka sholat sopa ikola Abdurrahman bin Lanqar fala masalam maka semasa Allah salam sopa Abdurrahman kamu muka jumuleng sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam wakum turan ngatuk sopa ingsun para ka'ala muka rukuk kita arokat yang rukuk alatikan sopa kadusya rukuk naik kita wabila kala hadasana Umayyah bin Mustam Hamad bin Abdullah ala kala adalah sopa Umayyah karo Muhammad Hadatsana Mu'tamir an Nabi qala hadatsana kula mau hadatsana Bakar bin Abdullah bin Mughirah an Nabi sallallahu alaihi wasallam Bakar an Nabi sallallahu alaihi wasallam masa usab sabana wal khufain
atas khufur wa muqaddami rasilan arah-arah mustakai nabi wala imamatih lan ing atas imam nabi wa bi qala Muhammad bin Abdul ala qala mutamir an nabi an Bakar an Hasan bin Mughirah Nabi sangka bapak kula Mughirah Nabi sallallahu alaihi wasallam bimislihi kelawan umpamane iki karek tak delok hadise Abi di Mu'tamir lah ya, Mu'tamir anak saya Muhammad anak berarti ya Umayyah bin Bistam. Wa abi la hadatsana Muhammad bin Bashar wa Ahmad bin Abdul Jabal ya al-Qattan qala ba'd. Qala hadatsana ya bin Sa'id an Taimi an Bakar bin Abdullah an Hasan bin Mughirah bin Su'bah an Nabi sallallahu alaihi wasallam Mughirah. Qala Bakar waqt sami itu. Teman aku sampai ingsun bin Mughirah. Angka putrane Mughirah. Krungu ana Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tawadhu aku udu sapa Nabi. Fama saham ngusap sapa Nabi biyan syati kelawan bunbunan Nabi wala imamah wala khufan. Wa bila kala Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Ala. Qala dawa Abu Bakar karo Muhammad. Hadatsana Abu Yahya hadatsana Isa qala Abu Isa bin Yunus kilahuma. Utai kauna Isa karo Abu Muawiyah. Iku masih faul di faul. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab tauqiti, utai bab kaya waktu fil masjid inda musab al-khufat. Wa bila kala hadana Ishaq bin Ibrahim al-Hamdali qala Abu Abdul Razzaq qala Abu As-Sawri an Amr bin Qais al-Mula'i al-Hakam utai bin Qasim bin Khaymar an Surah bin Hani qala dawu Surah ada itu suara isun Aisyah tak asal. Hale takon isun Aisyah al-masih sab al-khufat. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah. Alaika Rasulullah bin Abi Thalib. Kata ka khufan aja aku sing roh iku Ibnu Abi Thalib rupane Ali. Pasal mengatakan sira kula Ibnu Abi Thalib fa innahu. Wa qul Ibnu Abi Thalib kana Ibnu Thalib bi safir. Iku lelungan sapa Ibnu Abi Thalib ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasallam mengatakan kita kula Ibnu Abi Thalib. Aqala mongko dawuh sapa Ibnu Abi Thalib ja'ala. Dada'ake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satu ayamin ing telu pira-pira dina wala ya liyahun. Malam salah sah musafir wa yawan mukim. Qala dawuh sapa rawi wa kana Sufyan iku idakara amrun asna. Moga muji sapa Sufyan alaihi Amr bin Qais. Wa bilai qala hadatsana Isa qala Abu Zakaria bin Adi an Ubaidillah bin Amr bin Zaid. Itu salat subuh tawar. An Zaid bin Unais al-Hakam bi hadal isnad mithlahu. Sudah jalan masuk. Ayo betul sudah jalan. Mislahu hale umpamani hadise terus zakana ya. Ibrahim Handali. Abdul Bebas al-Malai mu ada penulis ini mungkin saya lagi Abdul Razak. Wa babu tauqid utai bab batasi waktu fil masjid inda musab al-khufat. Wa bi qala hadas Nuzair bin Harb qala hadan Abu Muawiyah al-Amas an Akam an Qasim bin Muhaimirah an Surah bin Hani qala da Surah Sa'al tu dapat insun itu mana Aisyah al-masjid al-khufat. Wa qala tu dawa Aisyah itu negari surah alian loh kita nyebut ya. Ini longkok aja nyebut. Wa inna maka sudah kula aliku alam bijalika. Wa mengkono al-mashu al-khufat minni daripada insun. Fa'ata itu maka suara insun alian. Pada karam menyebut Ali ay Nabi sallallahu alaihi wasallam bimislihi kelawan ngumpamani al-hadis al-mutaqaddim bang cepet jong kesuwen kan. Babu jawazi sholawati utai bab penange pira-pira salat kuliah sholawat bi wudu wahid lan wudu kang siji. Wa bi qala hadir Muhammad bin Abdullah bin Umar qala hadatsana Abi hadatsana qala Sufyan an Al-Qamah bin Marsad
wa hadana Muhammad bin Hatim wa lahu ta'ala wa kula kutu Muhammad bin Hatim wa hadana Hatim Sa'id an Sufyan qala adawu Sufyan hadatsana Alqamah bin Martad an Sa'id bin Uraidah an Abi Sulaiman ada Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu salat sama Nabi as-salawat yang bira-bira salat yaumal fath ing dalam dina penaklukan kota Mekah biwudu ing kelan wudu wahidin kang siji wa masahala usap Nabi al-hufah ing atase kaos kaki tebal oleh Nabi ora kudu tebal biar karena gak ono bahan sintetis saiki ne bahan sintetis ora kudu tebal kuat wa qala maka dawuh maring matur lawan Nabi Umar lakot sonata yakti menglampahi panjenengan al-yauma ing dalam dina iki sya'an sesuatu lam takun kang ora ana dina iku tasnau nglakoni sing kelas duh dina iki jenengan hati aneh biasanya mboten ngeten qala amdan rupane apa masul kufah karo salat terus menerus dengan satu kali wudu itu sing ra kok biasane na'midu amdan kelawan jarak sonatu nglakoni sun bu insya ya Umar Babu karahati ghamsil mutawaddi wa ghairi. Idrai bab narangno makruhe gomes ngusapake gomes wong wudu. Wa ghairi yang mutawaddi ya tahu ing yadane tangane ulama. Mutawaddi al-mashkuk kang dilakukan apa fi najasatiha. Najisiyat kok ngaji ora. Kena ngaji tenanan mari kena musibah ngaji tenanan. Bil ina ing dalam wadah. Qabla ghusya ing dalam. Sedurunge baso iku lamuyat salasan kan kaping 3 nyemplungno ya, nyelop. Gawse ku nyelop. Nyelop ya, al-yamin al-maghmusah ku sumpah tipuan dhewe-dhewe ya. La'adna Nasr bin Ali al-Jadid bin Hamid bin Umran al-Bakar qala ada Usab bin Nasr al-Hamid ada Nabi bin Mufaddal al-Khalid dan Abdullah bin Syakir an Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ada Nabi idas kaya kata nalikane tetangi sapa atuku min naumi kalian wis mongko nyelopake sapa iki Rasulullah bangun jangan memegang apapun dari kebersihan terjaga sehingga apa insane itu serta apa perkara corona. Rasulullah beres ngajarno ya. Tangan suruh tangan itu harus bersih. Ada yang silang baso sapa iku lama ahad iku layat salasan. Bae nang monggo sene ahad iku layat ora enak itu dibatet. Bengi-bengi apa ya tuh ngundang ukur gudik. Wah ndara lek kuman tok. Wah ndara Ana Abu Quraib Abu Sa'id Asad qala adna wa adna Abu Quraib qala adna Abu Waqilahuma utai karena wagi agar Abu Muawiyah wa al-Amas an-Nabi Razin wa Abi Salah Abu Hurairah wa Abu Muawiyah qala Abu Muawiyah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hadis waqi'in la niku daw hadis waqi' qala yarfa'uhu bi mithlih qala daw waqi' yarfa'uhu marfu'ake sapa Ahmas ke englah hadis Misli kalau ada hadis mutaqaddim, Allah paling benar hadis mutaqaddim. Soale rawine kaya riwayat hadis iki riwayate kaya riwayate hadis sadurunge. Nah, iki paling benar kan. Tujuh satu beling sithik-sithik paham ya. Nah, untuk isto-isto ora berber. La ada Abu Bakar bin Abi Syaibah wa Amr an-Naqid wa Zuhair bin Harb qalu ucap seperwat. Wa Abu Bakar Amr Zuhair. Hadis Sufyan bin Uyainah Zuri an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis hadis Muhammad bin Rafi. Kalau ada Abdul Razak, kalau Abu Ma'mar an Zuhri Ibn Musayyib, kalau mau karena kalau Ibn Musayyib karo kalau Abi Salamah, itu Nabi Hurairah tak. Ai Nabi sallallahu alaihi wasallam misli kalau hadis Ahmash wa bila kalau ada Salamah bin Syabib, kalau ada Hasan bin Ayyan, kalau ada ma'akal Nabi Zubair an Jabir an Nabi Hurairah. Anna usna kelakuan aku abar-abar Abu Astagfirullah. Anusna Abu Hurairah ku abari sapa Abu Hurairah ku ing Jabir Nabi sallallahu alaihi wasallam kala iki Jabir riwayat Abu Hurairah pada sahabat Nabi ida stai kada atukum falyufrik monggo ngesokno kan air mengalir kan ora kok ya falyufrik monggo ngesok air mengalir membunuh kuman alayadi yang atas tangan kula ahad nek tangan mengalir ya tangan mengalir
Era banyu mengalir yo jumlahe banyu akeh ya. Salah sama ratin kanto ambalan qabla idkhilah. Endal sing mlebuake sapa kelah wong inau ing ya ada etano fi naih. Bener kan? Air mengalir itu bisa basuh kosma umat. Baina maka sunah iku layak tidak ora prima. Endal lebih batat. Jalu apa ya dutarane ahad. Wa bil ahad ku saya bersyaitan ada mengira ya ali alizami Nabi sinat al-arad an biraha. Wa ada Nasr bin Ali qala adna Abdul Ala an Syam Muhammad an Abi Raha adna Abu Quraish Khalid yani Ibn Mahlat an Muhammad bin Ja'far ala an Nabi sallallahu alaihi Muhammad kan ala Muhammad an Abi Raha adna Muhammad bin Rafi satu hadis berapa banyak guru ini menunjukkan begitu telitinya Imam Muslim. Ada Muhammad bin Rafi qala adna Abdul Razak adna Muhammad an Hammam bin Munabbih Abi Hurairah hadatsana Muhammad bin Hatim hadatsana Muhammad bin Bakar hadatsana Al-Halwani wa Ibnu Rafi' qala hadatsana Abdul Razzaq qala jami'an abana Ibu Jurayd qala Abu Ziyad anna Thabit dan Maula Abdurrahman bin Zaid barang abari sapa sahabat hu ing kula mau Ziyad ana usne sahabat iku sami Abu Hurairah Riwayat minta riwayat ruwat jami'an anis Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadzal hadis kulum das kabeh riwayatku yaqulu hatta yaksila ngucap pelafalannya jangan ada sehingga bahasa sapa ahad ha ing yat falam yaqul ora ngucap sapa hidun minum saka ruwat salasan gak ada tambahan salasan gak illa ma kecuali riwayat tu teliti ini rawi-rawi sing kuwabe gak ono tulis salas kecuali riwayat Jabir saka Ibnu Musayyib iku ono tambahan salas wa bin Musayyib bisa mau Abdullah bin Syekh wa Shalih wa Rasul. Fa ina bi hadisi. Maka saya menyebut dalam hadis Jabir bin Musayyib bin Abi Salamah. Apa zikra salasi? Menyebut kata telu. Babu hukmi ulugil kalbi utai bab hukum dilate asu. Wa bil qadra Ali bin Udir As'adi qala adna Ali bin Muslim qala Aura Amas bin Rasul bin Abi Sulaiman Nabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza walagana lakana dilati al-qalbu fi inayatikum falyurikhu monggo buah ahadu ikulah mau ma'al ina tenggulengake ing ina langsung ya apa-apa sumal yaksilhu baso sapa wa ikulah ina sab'a marratin kelan 7 kali baso sab'a mirarin nggih Ka'adam Abdul Surah Ka'adam Ismail bin Zakaria Al-Amas bin Mustaha Hali umpaman hadis Ali bin Musir pas kene ngisor dhuwur tak goleki mulak malik kesuwen gak hatam-hatam sebab aku ki ngaji muslim ki ono tragedi ngerti tragedi sampeyan tau ngaji mbek Yai Maimun aku iki marhum Allah beliau sepuh rujuk digoleki nganggo sarah suwi sampai tanggal piro 20 iku separuh luwih sithik. Akhire bocah-bocah ndlomor-ndlomor. Aku tapi ra melok, cah-cah kok sing melok. Alhamdulillah ya Imam mun ngejlong apene 40 lamber dhewe. Lah iki cuma gawe gue. Katame perkara ngejlong barang itu mau. Jadi bocah potongan ra gadeg-gadeg ke biyen ya ono. Wah, tapi jemput delu, ra gadeg biyen tapi mulai dikiai. Iya kiai lah tapi kiai ra gadeg. Wah, benar ya. Jemput dalil iku. Wah. Bala ya kula ora ngucap sapa iku lah mau nek Ismail bin Zakaria rawine. Iku go bacaran ya. Fal yurikhu orang ngucap ing lafal fal yurikhu. Wa bi dakala hadis ya bin kala qara'tu ala malaikat Nabi Sinat al-A'ad al-Hurairah. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza shariba nalika ngombe apa al-qalbu asufi inayatikum inda wati sasi surah kabeh fal yaksilhu maka becik bahasa sabah tu ikulah ina sab'a marratin wa bi dakala hadis ya bin Arab qala Ismail bin Ibrahim bin Syam bin Hassan an Muhammad bin Sirin an Nabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahuru inayatikum utai nyucake ades salah sira kabeh. Idza walaga nalika dilati fihi. Dilati berarti ada benda basah liur yang keluar. Garing ninggal enggak apa-apa berarti fi ing dalam kulaina apa kalbu. Iku ayak sila baso sapa ahadu ing kulaina sab amratin. Ulahuna ka utai kawitan sabab iku piturang kelawan
tanah. Bilanglah Adil Muhammad bin Rafi qala Adil Abdul Razak qala Adil Ma'mar an Hammam bin Munabbih qala dawu sapa Hammam hadza utaiki ku ma'akid haddatsana kali takin nang kita sapa Abu Hurairah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzakara mongko nyebutake Abu Hurairah hadis samila kata hadis wa qala Rasulullah utawi dawuh wa qala Rasulullah. Nah, tahuru inayahatikum idawar arfi ina yang kala ina sat amaratin. Nah, wabihi ilai kala adna Ubaidullah bin Mu'ad kala adna Abi ada subhana bitayah sami akhir musuh subah Mutarrif bin Abdullah yuhadisu alaih jadi ta'ake Mutarrif anna bin Mughaffal kala dawah ibn bin Mughaffal amara perintah subah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqadil kilab kilap sing gak ana fungsine, kilap kujogo macam-macam ya aja. Sumakala mengko dawuh sapa Nabi. Mau apa belum iku keadaane kaum babal kilap keadaane asu. Sumara khasala tak tidak mau. Bahkan di ulama non Syafi'iyah anjing-anjing itu yang di Syafi'iyah enggak diperbolehkan, yang ada fungsinya boleh diperjualbelikan. Adalah asas manfaat masalahnya. Sumara khasa gari-gari mentarkhis sapa Rasulullah memberi dispensasi ke kalbis soid ing dalem asu kanggo berburu wakal bil gunam lan asu kanggo jago wedhus wakala dosa berabi ida wala godalik yang dilati al kalbu fil ina faksilu mengembang sira kabeh ulama ina sapa marat wa afidulan nyamuri tanah sira kabeh ho ing ulama al ghuslu asaminat ya nyampurake sira kabeh ngono. Wa ing kula amal dosa asaminata. Ing dalem wana fiturab ma'turabi kelawan tanah. Wa ada hadis supaya Abi Abi al-Haris qala adna Khalid yani ibn al-Harith. Hadis Muhammad bin Adam qala adna ya bin Sa'id wa hadis Muhammad bin Walid qala Muhammad bin Jabir qala udah riwayat supaya Kang. Ya iki lho mulai apa mau Ibn Haris. Aduh. Terus Yahya bin Sa'id, terus negene Muhammad bin Ja'far. Iku an Syu'bah bin Isad bin Misli kelan hadise Mu'ad bin Abu Ubaidillah. Gaira ana fi Yahya bin Sa'id min az-ziyadah sabat tambah. Wa rakhasalan mau dispensasi Nabi fi kalbil guna minta masuk kanggo jaga wedhus, wa saydilan asu kanggo berburu, wa zar'ilan asu kanggo jaga kebun, tahu tanaman. Lalu salah satu rawi, rupanya nek kene Yahya, iku dakara nyebut sapa rawi azara, bahasane ora zara. Nek kene sese. Ya Nabi Yahya bin Sa'id wasal wala sadakara azara fi riwayah liru wa ili guria. Wala salah ora apa kelakuan iku dakara nyebut azar ing lafal zara. Ngono kok gak penak. Fi riwayat riwayat sapa ghairu Yahya Yahya. Redaksi Zara ini yang ada hanya riwayat Yahya, lu teliti ini kayak mana tuh. Babun nahyi utai bab larangan anil bauli sangka uyo fil ma'ir rakit. Ini makanya pencemaran itu haram menurut Islam ya. Menurut Islam. La yabullanna ahadukum fil ma'ir rakit. Sebab itu merugikan banyak. La darurnya tidak fikih. Sing dikaji gitu nek wae dhewe apa nek omahe pe ngubling pe banter selama masa wae dhewe itu kesimpulan menyakitkan. Wah, wong ra perasaan, wah ketori tapi koyo sik lembek. Wah bener. Nek omahe yo kok hae tangga, kuat hadise dari istiar ngono ku mesine. Nah, badorara wala dirar kudune ngono. Bila ada ya Muhammad bin Rabah. Qala istilah bahasa Arab saya kira yakni tagyirul bi'ah apa taltihul bi'ah mengontaminasi lingkungan dengan hal yang enggak baik itu hukumnya sebab ada kena sanksi apa cara hukum pidana dalile la darara wala dirar qala Abu Hurairah adzna Qutaibah qala adzna Anas bin Zubair an Jabir an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sunne kula mau Rasulullah iku nah ayubala apa fil ma'ir rakib karena terjadi pencemaran talwis Allah talwis bahasa sekarang
taswisul ma talwitul ma bil gumama au bil baul au wa ma ila dzalik hubu haram Hadatsana Zuhair bin Harb hadatsana Jarir an Hisam bin Sirin Nabi Nabi qala dawu Nabi la yabulanna aja yo temna atuku fil ma'idain supaya bersil ana banyu ra ngalir mau uyai mau isi kadis nang kono sampur rasa tai kowe paham ya supaya tersuatu sapa iku lama minu saka madaim bayu adam Muhammad bin Rabi qala adana Abdul Razzaq Abdul Muhammad nama Nabi qala dawu sapa iku lama hada utaiki iku mah kok ada sana angen-angen dari Mekah Madinah banyu ngalir ana benda udan tok. Tapi Nabi karena seorang Rasul yang diutus kafatan lil alamin bisa menjelaskan dengan detail problem-problem apapun, problem sosial, problem kesehatan, problem bamaila dari. Kayak kok bayangan Mekah kayak nek kene ana kali, ana Bengawan Solo yang ngrasakno, paham ya? Tapi Nabi bisa menjelaskan itu. Pada karena mau nyebut Nabi hadis ada Hurairah hadis menyang hadis waqala Rasulullah la tabul aja nguyah sira fil ma'i adaim ala dikang lajri kang ora mengalir apa mak sumai tasil atus sira minus saka mak dalil pencemaran al-talwisul bi'ah at-talwis haramun sa'un kana talwis fil bar talwis fil hawa talwis fil ma wa ma ila dzalik babun nahyi an iktisal sangka atus fil ma ing dalem banyu arakil larangan iki ya gak sampai haram ya tapi nek talwis merugikan jelas haram dan cara la darara wala ya ada airul sahih alaihi wa mutahhir Ahmad bin Isa jadi masalah kayak bune azan gede gak musi Bengawan Solo aja sepanjang aliran Bengawan Solo itu nek pabrik-pabrik tertentu biarnya segera penertiban itu jadi pencemaran sangat gede nih dan debit airnya tinggi mulai kali-kali nih kampung dhuwur nguyah ngising ngisor adus mana rupanya tak karu-karuan lah itu kakak vitamin masalah ya biar alamin bangutan biar bangutan debit airnya sehapi biar sosok milih-milih nah gedang goreng kan milih lah ya dhuwur cuna ya. Saya dhuwur guyang sapi wedhus. 200 lagi sore. Iku sing salah iku wong ora iso manfaatno nikmat utawa banget gebleke wong. Mesti sak dhuwure sapi, aja kok malah kowe ngalah mbek sapi, paham. Muzaid Ali bin Tahir Ahmad bin Sabi anan bin Aqal. Ada Nabi Muhammad bin Hasan ada Abu Sa'ib rubana maula hisab. Budai Hisam bin Usyurah. Hadza saya cerita Abbas Sa'ib ing ikul Abu Kair. Ana Sa'ib ku sami'a. Terus Sa'ib Abu Hurairah ta yaqulu Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Layak tasil inahi jom. Ojo. Atu subhanakum fil ma'i ardaim kang langgeng. Ate langgeng itu itu makdaim jom. Wa ahadiku junub. Kala faqala dawu sapa dengan Hurairah sapa rawi rupane nek kene sapa Sa'ib an Bukair bin Sa'ib an Abbas Sa'ib cuk kaifa leka apa ya alu nglakoni sapa junub ya Abu Hurairah kok saged wong banyu ora ngalir kok terus nyemplung ya ora kok ngono ditimba dienggo atus padha wae. Kala dawuh sapa iku Abu Hurairah ya tanawalu mundut junub ing mak tanawulan lan mundut. Masyaallah. Babu wujubi ghasil baul wajib gusli sing cara fikih kuwate gusli nek ghusl malaman dia tapi umumnya wacane ghusl. Babu wujubi gusli ku basuh sing gak atus. Bagian liyane kula mau baul dan najasat bayan iso najis ida hasolat terjadi apa najis di masjid. Banal ardo ikut taduru suci apa arbil min gairi hajatin lah tanpa ngeduk ar cara menyucikan ragu tuh ngeduk bila kalau ada lagu dia bin Said kalau ada Ahmad bahwa Ibnu Zaid bin Sabit dan Anas anna Arabi nong di soibu bala uya Arabi fil masjid wa koma ngati gilai nong desa masjid kombo jaduyai kok penak jadi dinamika Rasulullah itu fa kala ngati gilai mara Arabi sahabatul qom wa sahabat langsung ngejar
Mulai pe dianjuti menawa paham ya. Balik gak dipotong ae nguyuh njupuk ta kowe kira-kira ngono. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Da'uhu ojo bar wis ben nguyuh sak kapoke ben." Maksud Nabi iki tidak cita ma'al mafsadatani kuddima akhaf maka itu. Ini yang nguyuh masjid mafsadah nek ampas nguyuh mau gudang malah rata cok. Lagi tidak cita ma'al mafsadatani ru'ya akhaf maka itu ya. Da'u membiarkan sira kabeh kula Arabi. Wala tuzrimu lan aja mutus sira kula Arabi ben nguyuh ben tuntas resik. Kala da'u sapa padahal Rasulullah iku roh ana wong riyak ning masjid buzak dikrik Rasulullah sapa wonge man basaka fil masjid fa kafaratuha izalatuhu kafarae kudu apa ngilangi ngere iki nguyuh pimpinan itu kudu bijak paham pimpinan menghadapi corona terus pimpinannya terus gaya ngrebuso ngerosne kan wis gak apa-apa mati ya mati saja ora pimpinan sampean pimpinan dikai dana untuk masalihil ayo kudu tegas kita perangi COVID-19 untuk ora oleh ada sahabat dulu nekat mati. Nah, sebenarnya mati kowe dhewe ana saja. Paham ta ya? Pimpinan kok beda nek sing dawuh kiai wis pamane kok wis usaha utawa ustad. Maksudnya enggak sebagai pemimpin struktural ora apa-apa, nek pimpinan harus tegas. Kita harus ini langkah-langkah terukur. Harus gitu. Fala mafaraga maka semangsane tugale wong lanang di bojo tak kaya sedek. Dinaike dhuwit ora Mas. Mbah ya kita gak ora ono. Wong ngono ku ya godhok kae. Dite carane piye mbok utang apa usahane. Karena ada seorang pemimpin dene ngurus awake dhewe. Kan mati ra apa-apa, mati. Ngenteni mbek kaya Ibrahim bin Adham, ngenteni manuk nggo keres, paham ta ya? Mangap ceblok ora apa-apa. Mama mendabatin ya. La Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaqarraha. Pala mafar beda juga. Jadi dalam mengambil kebijakan itu beda untuk personal dan beda untuk masyarakat. Pala mafar maka semangsane rambo sapa Arabi da'a mongko nyuwun Nabi dengan timbok bin main. Fasabba mongko soi Nabi kula mau. Mahalul ma aliyan mahalul bo. Itu tujuan Nabi gak dukane Arabi. Jadi ora roh mau dukane. Laur. Coba kan sesuk nenek luwe ombo aja masjid iku loro-loro. Paham ta ya? Terus masjid ada tentang hadis itu kata Nabi Al-Asyad ya, Al-Hajjat inna fika khaslataini yuhibbukum Allah. Apa? Al-hilma wal ana. Maaf karo ana apa? Ana itu bersikap hati. Hadana Yahya bin Qutaibah bin Sa'id jami'an. Alida rawat dia kafian. Setelah waktu isaku kau ngatik sebuah Arabi ila nahiyatil masjid maring arah masjid. Apa pokoknya lokal kawasan masjid mesti nek ora kono pojokan, tapi nek kudu pojokan. Fa bala mongko nguyuh sebuah Arabi ka edan nahya. Fa saha mongko padha jerit. Masjid kok duyoy. Pikirane kula Arabi sebuah nas sapa para sahabat. Qala Rasulullah da'u wis barno sira kabeh kula Arabi. Fala ma faraga. Maka semangsa rambung Arabi amar maka perintah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidanubin kelawan sak timbo macam aja dunub lho ya. Fasabba mongko ngesokake sapa iku lamu Nabi ang danub ala boli ing atase itrakul hal mendes mursal dong ala boli itrakul hal wa iradatul dadi nek ana banyu nek tanah awa uyah najis cukup disoki tok. Nah, ora perlu dikuwedhuk lagi disoki. La ada Suhair bin Harb ajla Umar bin Durus bin Hanawi kala ada bin Ammar kala hadza Isa bin Abdullah hadisna Anas bin Malik wa huwa halu Anas iku amu Ishaq paman Ishaq kala Anas benama ada satu kita iku sesuatu hari nanu kita iku di masjid wa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam itna sause benama kan fujaiyah itu madaan jaat teko sebab Arabin wong desa Maka mengatuk sampai kula Arabi wa bulu aling nguyuh ambil masjid. Qala ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Mah, duh. Weh ngawur, laren. Lah kadung ngantur laren ya malah rata no Mas. Qala dawu Rawi. Qala Rasulullah, "La tuzrimu." Aja mutus sira kabeh kula Arabi. Wis barno ben dituntasno. Da'u fataraku membiarkan sopan nasu kula Arabi.
hatta bala sing nutasake nguyah sapa Arabi. Sumaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da'a iku nimbaina iki sing perlu kita ini. Nimbali Rasulullah ing kalamu Arabi. Faqala mengkondoi Nabi law Arabi. Inna hadil masajid kan masjid iku nggon salat, ora layak nggo nguyah, buang kotoran. Iku manggone ning la tasriku layak apa al masajid li syai'in hadil bal wal qadar qataran. Inna ma yamazaka udu zinatakum inda kulli masjid. Lidzikrillah was shalah wa qiraatil Qur'an. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rawi fa amara bi tanabbi rajul nalaqahu faja'a mukata kasope kula rajul nabi ra aku coba banyu dong nabi ku diberi banyu apa ya mau bidal win kan timba min ma'in sangga banyu fasannahu alaihi mau ngesoake sapa kula rajul ing ma alaihi ing atase baul wa bihi ilaikum babu hukmi balik tifli arradi utai bab hukum uyai bocah lanang cilik kang yusoni la kayfiyati gusli cara membersihkan basuh ikulah baul wa bihi ilaikalah haddatsana Abu Quraib bin Abi Syaibah Abu Bakar ya Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Quraib qala serasa cepet-cepetan santai-santai ngaji dak ora paham rugi ya. Tak cepet no katam sik malah sakit kowe. Paham ta ya? Apa dikatami ganti kitab neh. Nek kowe ngaji ya pendak ngene iki muhadharah ya rasa-rasa dapur menawa paham ta. Nek kowe kira paham ta ya? Cuma meneng kene, melok Kanjeng Nabi meneng. Nah, Mbak. Abdullah bin Umar. Ada sama Nabi, an Sayyidah Aisyah saja Nabi. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku di guru kok ana sing modele mucal pendak Ramadan tok, Sahnar Syekh, nang dia mufti di Dubai kalau enggak salah. Lu ngaji Bukhari. Asul awakhir. Wah, rame nek karo. Pertama ada kagum ya Allah, ngaji kok rame nek. Jebule ya mungkin ya sing niate ngaji ya akeh, tapi jebule iku terakhir untuk bamplopan 2 juta nang mulane rame. Iku Sahnar Syekh. Ya Allah, Sahnar Syekh ku abai ku Ahmad atau Muhammad ini enggak salah. Kanjane Said Alawi, putrane kanjane Said Muhammad. Jadi ulama dulu itu pertalian keilmuannya kuat seperti Salim almarhum Asy-Syatiri. Biar ngaji nih Said Alawi, Said Muhammad ya mungkin banyak sanad dari abahnya. Gentenan aja antar kiai ku harmonis. Nek saiki ora harmonis. Mari gendirane dhewe-dhewe. Paham ta ya? Kana ana sapa nabi ku tabi sibyan. Fayubariku wa yuhannikuhum mongko barokai nabi alimatilu aku saya ngonangi itu Sayyid Muhammad itu nek terus ono desa-desa yo ora sing kutha nek desa-desa kok roh aku kok ngerti tabarukan bareng putune mbah ponakane cuwil-cuwil disono Sayyid Muhammad dicetai bahkan nek testimoni guru ya guru kita lah Syekh Muhammad model kan ngaji Sayyid Muhammad putra-putrane iku anggere lahir dicetakno ning Sayyid Muhammad artinya tabarukan pernah habaib paham Said Muhammad bernyetai itu mbek ngamplopi jong mane rame nek ra. Dadi wis mbah guru-guru kayak Said Muhammad nek dawe mbahnya digudak dunya paham ya. Murid itu goleki dunya mbah. Fayubar ku mongko berkahi sapa Nabi alim sibyan. Iki iku ndek asar jong wong ditahnikno. Dek wong saleh jat kan ben ndek anak cawe-cawe itu terutama. Nek sowan nek guru-guru nek kiai-kiai anak amjak nek dapur anakmu di kula tinggal Pak rewel dapur. Nek kowe iku sedang kena didongakno wis potongan ngono ku. Sing cilik-cilik itu lho. Generasi pendatang bisa kayak pane kaya mbok paham ta ya. Ngono kok malah sowan kiai lah anak piro sekawan dan di tenggriyo rewel nek kula ngapokake piye. Yang ini kira dengan ada dapur wis kapok wah benar ya bayi bariku maka bergaya sing penting kok anak-anak betul Rasulullah iki sahabat sowarno macam-macam malah ada cerita yang lain lagi ono diguyoi Nabi ya nah, alhamdulillah ya bayi bariku maka doake barokah sapa Nabi alaihi sibyan wa yohane penyertai Nabi wa sibyan faud ya monggo den tekani sapa bisa cilik fa balang kok ya iso bi alaihi wah iki bayi terhebat ya seduyai Kanjeng Nabi ya benar ya yang atas kanjeng Rasulullah tapi gak duka pada
Nek kiai nek kowe tanggamu anak-anak gitu ya lah muncul anak. Dan Nabi ku helm tenan jago. Oh ya cah bagus. Kadang-kadang sing duwe ilmu ini kan guru-guru playgroup BTK. Iku mewarisi ilmune Kanjeng. Nah, ilmu Nabi nambah murid ngisi bari jawai terus mencet. Nah, ya Allah, kok meturoti terus. Kesabaran ini niru Rasulullah. Betul kita apresiasi mereka itu. Gaji sidik tapi pekerjaan banyak. Orang sing ironis, orang pekerjaan gaji akeh wae iki sing repot. Paham ta ya? Fada monggo nyuwun sapa Nabi main. Nabi ya gak duka gak. Sahabat iku dumure kuwi. Wih, kok ada Nabi kucing tak. Fada monggo. Ketetake sapa Nabi yang ulama baulai uya son. Dalam yak seorang baso kan nunjukno nek uya cah cilik ditenang madzhab Syafi'i ora mangan saliyane air susu ibuke iku ora perlu dibasuh cuma diciprati tok. Nek dibedakno antara sobi karo sobiah. Nek cah wedok lah, nek cah wedok tetep dibasuh. Sebab penelitian ini fikih mbah nek penelitian medis saiki. Ternyata air kencing anak kecil perempuan itu luwih keruh daripada wong lanang. Ngono penelitiane wallahu a'lam garah. Nah, walam yatilan ora basuh sapa iku mau. Nabi kok iku mau Paulus sabi. Ada Uzair bin Harb hadatsana Jarir an Isam an Nabi sallallahu alaihi wasallam an Sayyidatina Aisyah qalat utiatin tekani tin paringi sapa Rasulullah bisa bilang maksudnya apa jong ben untuk tabarukan saka Rasulullah. Makanya banyak guru-guru kita dulu saya kecil dijak sowan karo bapakku dicetai kadang dilelesi bine kan nganu nggih kan ngelek. Saya mengalami itu ben. Itu kondisi normal santri ben mulai ngono ku tabarukan. Saiki ora paham. Santriku ora roh, gurune dhewe ora roh wae. Kadang ketemu bocah. Aku paling ingkar. Sapa nduk? Kula riyen murid jenengan. Oh riyen ya. Jadi saiki murid Dajjal to. Paham ta ya? Ya ardo cara gedek. Jane ape sopan tapi ra gedek. Paham ya? Tunggale kula nyuruh sewu tak mundhut manahe pitik. Manahe pitik. Bocah iku sing mari kowe basa sapa ngono ya. Karepe ape sopan tapi guyono wong. Bisa biyen ardo kang Yusuf bosom. Fabala mongko Yusuf fi hajri indal pangkal Nabi. Fadala mongko nyuwun sapa Nabi main lan bani. Fasabah wala mongko cuma ngiprati Nabi gak perlu dibasuh dicek tak. Oh Ma'ali kata sebal bila ada Ishaq bin Ibrahim kala bin Ishaq ada Nabi Ustaz bin Umar kala ada Muhammad bin Rabah bin Muhadir kala bin Allah an ibn Syihab an Ubaidillah bin Abdullah an Ummi Qais bin Mihsan anna sunna Ummi Qais atat kuswan Ummi Qais Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibnen kelawan anak lanang laha ketuwe Ummi Qais sambil sungguh lam yakul ramal ibnu atau ama fa wada'atu muka menaruh muka su ibnu fi hadhihi inda maqali Nabi ya Allah bejo menjagi dan saya merasa berbejo juga biyen soal-soal lagi sepuh ya sepuh biyen ku yo akhlake tenan akhlak Rasul saiki mbah yo gumku kaya saiki padha cah cilik anak-anak alumni dipangkoni tak pirsani guru-guru biyen dijak guyon paling abot tuh lah beradaptasi karo bocah cilik. Yang penting juretan kira usah belok. Habalah mongko pipis ya Allah sapa sobi. Kala dawuh sapa iku lah mau. Rawi. Falam yazid mongko ora nabi sapa nabi ala anadu hani berarti nabi alal baul bil mal. Wa adzlu Yahya bin Yahya Abu Bakar bin Abi Syaibah Amr an-Nakid wa Zuhair bin Harb Ali bin Uyainah al-Zuhri bi hadzal isnad wa qala Dawus Abu Zuhri fada'a mangka na'am nyuwun Nabi bima'in faras tani pratakan Nabi ulama alal baul wa hadis Abu Harmalah bin Yahya qala Abu Nabi wa Abu Yunus bin Yazid Abna Syihab wa Abu Nabi Syihab qala Yunus qala Ibnu Syihab Ahbari Ubaidah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud anna Umma Qais bin Abi Sufyan kanat lan orang Umma Qais iku minal muhajirat al-awwal allati kang bayana berbi'at sapa alati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ya halu tabriku ukasah apa
Sing jundungan Nabi kok 70.000 wong mlebu swarga biduni hisab. Paham ya? Insyaallah bin Musan ahadu bani Asad bin Usaimah. Qala rawi ahbaratni kabarake sapa Ummu Qais ni ingsun. Sapa rawine yaiku mau Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Atat iku sowan sapa Ummu Qais Anas Ummu Qais iku atat sowan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelan anak lanang lah kedue Ummu Qais. Lam ya blu kang urung balik sapa ibn. Aya urung tumeka apa ibn aya kulaman apa ibn urung tumeka atau am. Urung dene urung manganto wis asid tok. Qala Ubaidullah. Ahbaratni kabarake sapa Ummu Qais ingsun annabna. Zaka bin Kubala, zaka ya ibn Kubala. Iblis sapa iku ibn fi haji Rasul gampang kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fada'a monggo nyuwun sapa Rasulullah bima'in kelan banyu. Fanadhahu monggo nyiprati sapa Nabi kulah baul ma ala sobi bagane Nabi balam yaksil lan orang basuh Nabi kulah sab selan kelawan basuh. Babu hukmul mani de bab hukum sperma. Wa bi la qala Yahya bin Yahya qala Abu Khalid bin Abdullah an Khalid an Nabi Al-Qama wal Aswad anna rajulan iku nazala laran rajul bi Aisyah ta bi ummina Aisyah fa asbah monggo sesuatu rajul iku yaksilu baso rajul sabahu ing bagian rajul fakat Aisyah tu inama kana yuziuka mestine ana apa kelakuan iku yuziu nyukupi Aisyah inta aita lamun ing Aisyah kelabon sobi apa antaksila bahasa sudah makan ubal fa illam taro orang ningali sira nanti temukan di pelati sira halo ing dalem kotone po balakat ra'aituni afruku hal aduh ke sapa lah bacang mani astagfirullahaladzim afruku dan dulu lagi seperti madzhab Imam Syafi'i mani itu Malik najis itu afruku hale ngerek sapa ingsun iku lamani min saubi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam farkan kelan ngerek fa yusolli muga salat Nabi fi indal thawb sing ana spermane mau wa hadana Umar bin Hafiz qala hadatsana Abi Adil A'mas an Ibrahim an Aswad Hammam an Ummina Aisyah fil mani qalat Usaisah kuntu ana afruku ngerek sapa ingsun iku lamani min saubi Rasulillah bila kata hadan tapi nek madi itu najis nek mani betul. Bila kalau ada Qutbah bin Sa'id kalau ada Muhammad yakni Ibnu Zaid an Hisham bin Hasan hadan Ishaq bin Ibrahim medawe ali matur Nabi lewat uang kuntum madda'an ya Rasulullah. Pewajib atus gak tapi pun najis. Wajib dibasuh saya kena itu. Abdullah bin Sa'id hadis Abi Arubah jami'an bil wasma syarha hadis Abu Bakar bin Abi Syaibah wa hadis Hisham an Mughirah hadisani Muhammad bin Hadir wa hadisna Abdurrahman bin Mahdi an Mahdi bin Maimun an Wasil Ahdab hadisani Ibnu Adam adna Ishaq bin Mansur qala ada Israil an Mansur wa Mughirah kulluha ila tasun ruwat iku an Ibrahim al-Aswad an Ummina Aisyah fi hadil mani ing dalam ngeri sperma min saudi Rasulullah sallallahu alaihi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawa hadis Khalid bin Abi Khalid an Nabi Ma'sar wa bi laikala haddatsana Muhammad bin Hadim qala haddatsana Ibnu Uyainah an Mansur an Ibrahim an Hammam an Aisyah bin al-Hadisim arwat al-madkurin wa bi laikala haddatsana Abu Bakar bin Abi Syurah qala haddatsana Muhammad bin Bishr an Amr bin Maimun qala dawu sab'aban sa'al tu takon ingsun Sulaiman bin Yasar ain namani yusibu kang mengenai pemani sabar rajul pakaian wong lanang ayak silu ana tambaso sapa rajulun kelas taub alladzi fi mani am yaksilu tambaso atau faqala abaratni dawu sapa iku mau Sulaiman ngriwayatkan ingsun Mbak Aisyah tu ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku yaksilu almaniya subaya ruju miyas nabi sallallahu fi dalika taub wa ana halik uta ingsun wakah anduru ningal ingsun ila atal qasdi maling asare baso fi indal kula almani taib on riwayat Aisyah dhewe ana sing gosel ana sing bil tafriq
bil kaf tafsir kere ada buku kamil al-Jahdari qala ada Abdul Wahid yani bin Ziyad ha adana Abu Quraib qala Abu Mubarak wa Mujaidah kalahum riwayat Ibnu Amr bin Muhammad al-Isad Amma bin Abi Zaidah hadis wa qad ibn Aizah kama qala Ibnu Bishr iku ana Rasulullah sallallahu kana Rasulullah yang silum basur Rasul Almania wa Ibnu Umar wa Abdurrahman fi hadis Imam maka ekah tetap hadis sekula Ibnu Mubarak Abdul Wahid qalat kuntu Qad sayda kuntu ana ingsun ku azilum basu ingsun kula ma umali min taubi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bila ada abad bin Jawaz qala Nabi Abu Asim qala adabul ahwas an shabib bin Qarqad an Abd bin Syab al-Khawlani qala kuntu nazilan manggon ingsun ala Rasulullah ta'alam tu mangga ngipi bahasa ingsun fi taubiyah bila fi saubi Fagumas tu mangka nyelopake ingsun saubaya nggih mutasnya nggih ing dampakan loro ingsun mangka nyelopake ingsun main saubaya fil ma faraat mangka ningali sapa jariah tulung wadon li Aisyah wa ahbarat wa ngabari sapa jariah ing Aisyah lho iku tamune jenengan kok sperma kok diumbah Fabasan utus ilaya mari sapa Aisyah tu waqat sapa Aisyah maha malaka keliru ya Fakat mongko dawuh sapa jariah. Jariahmu tujuh saya saja takoki. Mau dapat ku malah dorong apa maka ing sira ala masunat bisa obek kala. Matur sapa rajul kala rawi kultu matur. Kala kultu raaitu ma yara an-naim. Kala dawuh sapa rajul sing kultu matur ingsun. Gak penak ya. Ya ngono kan piye? Roa itu ningali ingsun ma ing mimpi basa ingsun ma ing ngipi ingsun ma ing ngipi ara ana fi manamin mimpi basa qalat dawu sapa iku lah mau bukan fa asad ilaya Aisyah tu ya. Qalat dawu sapa iku lah mau Rasul Aisyah ya berarti masuk jadi sekitar ini tapi ini lagi memang didirigasikan pada Aisyah Dawu sapa Aisyah hal aita fi ma indam saubek sayan kultula apa ana bekas sperma mboten ka Sayyidah Aisyah nek spermane muke tok basuh cuk fala aita ni gosal tamu basdo sayan tuing sak lakat aitu ni ingsun wa ingsun kula hukul ku yaktine ngerek ingsun kula sak min sabi Rasulullah ya bisan halil tapi nek kering bidufri kelawan kuku ingsun Babu najis kita mutebab najis kedah. Wa kayfiyati ghusli. Sana sak jam setengah iki sini. Kok ya? Lan carane basuh jam. Bila Abu Bakar bin Abi Syaibah qala hadis Nawawi qala hadis bin Urwah hadis Muhammad bin Hadim walafdo redaksi kula Muhammad qala hadis Yahya bin Sa'id an Syam bin Urwah qala Hisham ada sunnah Fatimah an Asma qalat Asma jat suan supaya meratun dan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat iki ketah maksudnya dawa imra'ah ihdana uta salah sedikit yusibu iku nek mengenali saubah ing pakaian ihdana apa min damil haid labine kena ketah kaifa laka apa tasna berbuat sawa ihdana bi klan damul haid qala do Nabi tahudtu ngerek sapa ihdah ing kula mudam sumata krusu kari-kari iku taktahu bitrafil asabi malma ngilangno sira nggosoki sira ya astagfirullah gosok ihdana Allahu ing kula mudam bil ma sumatan dong gebom bilasi la gebirake banyu sapa iku ihdah hu ing jam sumatu salih salat ihda fi ing dalam tau wa bi ada Abu Quraib qala ada Ibnu Marha wa ada Abu Tahir Abu Nabi Waib Abu Yahya bin Abdullah bin Salim wa Malik bin Sa'ad bin Hadid kullahum tazarwat go an Hisam bin Urwah da Isad bin Hadis Yahya bin Sa'id bab dalil ala najzil baw utai bab dalil ing atase najise uyah wa wujubil istinbra ya wujube ngetok nuntasno uyah ya
nuntasake minhu sangka iku lah bolah penak nuntasake iki. Nah, Wabidu ada Abu Zaid al-Ashad Abu Quraib Muhammad bin Ala wa Ishaq bin Ibrahim qala Ishaq qala Abu Waqal akhar haditsna waqi' adna Amas qala sami'tu Mujahid yuhaditsu an Tawus bin Abbas qala Dawus bin Abbas marra riwayatan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kubrani faqala Abu Dawus iku lah mau Rasulullah amma innahuma eleng-eleng innahuma setune kula sahibai atau sahibai al-qabr iku la yu'adzabani disiksa apa sahibai al-qabr wa ma yu'adzab ora disiksa sapa sahibai al-qabr fi kiban ing dosa gedhe amahaduhuma ana mun uta salah sunai kula mau sahibain ka fakana ana iku hatu yang sibinai naklan adu provokasi wa amal akhar fakana mongko ana akhir kula tari ora ngrekso sapa iku akhir min poli sangka uya akhir maksud gak tuntas kala dawuh akeh kumarane ya sapa rawi fadaa Ibnu Abbas teban ngersakno sapa nabi biasi bin kelawan jari blukang carane cara mana kuno blukang kelawan pelepah rot bin kang basah fasa kaum kanyikan nabi yang kula asib rot bin bisnaini sumagara nancepake Rasulullah ala hada waidan sumakala kaya jauh sapa Rasulullah lana aja sampai barang-barang sing urip ning dhuwur kuburan dijabuti iku nek syafaat lalahu manawa kelakuan iku ayu khaffafa diringankan sapa anu masapa mau sahibail qabri malam ya basa dausune urung kering apa isnain adanya hadis Ahmad bin Yusuf al-Azdi qala hadana Mu'alla bin Asad adna Abdul Wahid an Sulaiman Amas bin Ghaira annahu Sulaiman qala wa kana ala harqula yastansi Quran muntasake dadi ya kudu nuntasake lha kok kon dehem dislentiki barang paham ya al-baul aw min al-baul nah kitabul haid hada kitabul haid bab mubasyatul haid utai bab merono hubungan seksual karo wong haid hakal izar ing daun sandure izar hakal izar maksudnya udil munggah dengkul mengisor ora kok terus menutupi sarung ngono ora paham ya ada Abu Bakar ngundang kesalahpaham ora apa-apa dek satu yang di sini-sini wong nek fikih jelas hadis jelas oh dia apa-apano gak apa-apa nek tutupi sarung gundulem nek ngaji tenanan aja mirang-mirangno wong paham ya bila ka ada Abu Bakar bin Syaibah wa Zuhair bin Harb nggale aku tawon wong takok iku oleh nikah meleh mboten nek kenapa sing kakung niku pun kalih taun kisah merdamen mboten wonten kabare ana sing muni wis ben nikah saiki pertimbangan kok saiki nah ndara ya nek saiki ku dibujulah ya ana sing grangsang saiki ni lak wis iku paham ndara ya ngawur ae dalil lak saiki nek ra isa lho meneng wala taquma la salaka adana Abu Bakar bin Syaibah Zuhair bin Harb ngawur kadang wet cute gak delok ya wong macane kitab gede ngono ya makna itu rambatan ngono ku paham ya ora gelem ngaji tenanan ya Ishaq bin Ibrahim qala Ishaq abarona wa qal akhir ono nas kuwereng tapi ra sinau ana yem dimeteng ijo tapi meteng liar maksudnya ora liwat nikah jo karep nikahe ora oleh yo kudu lahir sik lagi dinikahi lah dalil namun anake iku lak kudu nyandang iddah wong zina iku ora ndek iddah ya zina ora ndek iddah bengi dikumpuli esuk dikawin bareng meteng sangulan karek brole ora apa-apa bengi akadna esuk duwe anak wong sulapan paham ta ya seran masuk nek wong sinau ora sinau yo ngebut ae paham ya ojo sing nikahi sapa ya sapa wae sing penting wong lanang ya muslim ojo kafir paham ya dene sapa sing nikahi kedah pacare ora ono ngono iku masih
statusnya free, bebas. Ape pacare wong liya ora apa-apa. Lah mengke anak iku anake sapa? Ya mbah-mbah melok sapa. Paham ya? Lah hati-hati wong nek meteng saya itu nanti itu efeknya dihukum. Masalah iyem dimetengi jo. Jo nikah iyem wis kari, wis umur 8 wulan nikah. Hamile iku. Otomatis nek 8 wulan 2 wulan wis bongkar mesin to metu anak. Iku nek pahamane wong kampung dia wis anake jo. Ora senajan al-waladul firas tapi kudu didelok anak itu mungkin dinisbatkan coba ora iku hukum fikih. Masalah kalau dia beli testimoni ngongkok yo ora aku yo anakku yo mbek jo aku bar kumpul mbek jo biyen pacaran sampai lahir yo ora ono sing investor lain investor yo jodoh iku. Ya senajan ngono paham ndak iki fikih ya. Senajan investor jodoh. Tapi karena dihitung sejak pernikahan, mosok ana wong nikah lagi rembulan metu anak. Berarti anak itu anak sapa? Ora dinasab. Kayak disab habis. Senekano sapa? Senekano waline ibuke. Paham ya waline ini lak kudu paham to. Yo meteng iku anake sapa nek dinikah mbek sapa wae. No aneh-aneh iki, ajal ya. Masalah dia meteng ambek men ngono iku ra gadek melayu mau tanggung jawab. Akhirnya dinikahi karo Jawa wong liya investor baru Jawa lah kan. Nyata-nyata yen dinikahi Jawa iku kandungan wis umur 3 wulan jelas ana janine to ya utawa 2 wulan jelas ana janine. Padahal dalam kaidah medis itu wong wedok nek wis sel telur iku dibuahi sperma nutup rahim itu. Dibuahi apapun sekali penemuan terbaru tambahan selagi masih lewat 1 kali 24 jam rahim nutup itu nggak bisa dibuahi sperma siapapun. Dan dalam logika medis iki anak iyem itu dadi anak Jawa anak men. Secara medis ya. Ya anak men dong investornya men. Karena investor pertamamu sukses. Paham ya? Hasil membuahi wis di anak rong lahir. Padahal logikanya bisa dibuahi sperma lain itu kalau lewat apa belum lewat 1 kali 24 jam. Lah iki wis danah-danah 2 wulan jadi. Iku nek cara fikih ora anake men tapi anake Jo. Padahal Jo iki pendatang baru. Salam nek gelem lelesan. Lagu hal iku lah fikih dinamika fik. Bagaimana mangen-mangen iku wae sapa? Mungkin di tes DNA. Jadi tes DNA itu enggak selamanya bisa dipertanggungjawabkan dalam fikih. Seandainya ya, terjadi persengketaan men ngongkok, iku anakku. Jelas wong tak tinggal wis meteng mungkin lho. Gonem yo investasi nem yo gagal cuma ane njaba ra iso mlebu. Paham ta ya? Di tes DNA masan tetep anak eme. Nek cara DNA tapi cara fikih al waladulil firas wal akhiri al ajal cuma akal-akal terus ana wedok bojone 3 tahun nek Malaysia oleh dinikah mbek wong lanang liya. Lah alasane mbayemu apa? Saaken. Lah iku ana to piye mbek bojo. Ku geragas yo saake paham ta. Seperti garu saake ya bujat wong fikih kudu ndhabit. Kalau kan lagi sinau itu nana ngaji bojo ndas dus kana ono sebuah idana. Iku idakan idana go haidan. Amar maka perintah yang kita subhanahu Rasulullah fa atajiru monggo sarungan sebuah idana bizarin summa yubashiruha melakukan apa ya aktivitas seksual mubasyarah istilahnya hubungan seksual apa istilahnya sobat nabi ya jadi ditutup itu bukan berarti ana hadis isna'u kullasya'in ilan nikah. Ini cara madzhab Syafi'i lebih ihtiyati tetap boleh aktivitas seksual tapi dengkul sak mengisor udel munggah. Demek udel ora oleh. Paham ta ya? Sebab kuwatir kejlungup. Paham ta ya? Hadza Abu Bakar bin Abi Syaibah hadana Alai bin Musir. Ba'din an Syaibani. Hadatsana Ali bin Hujr As-Sa'di walau du telafal kula kedue Ali Abarna Ali bin Musir Abarna Abu Sa'ad an Abdurrahman bin Aswad an Abi Abdurrahman an Zaidah Aisyah qala kana ana idana ikilah wis sek education iki ya idza kana naga idana haidan amara maka perintah idana subhanahu Rasulullah anta tasira mengenakan sarung subah idana fi fori ada idam langsung haid nek saiki nek gak biyen iku ya ana pakaian khusus haid iku ya.
garwane Nabi pas nek kamar mbek garwane ternyata garwane metu. Nabi tok lho metu ana. Kula nembe khat Nabi salin. Lho khat lah ora apa-apa nek iki. Artinya nek Islam itu khat ora boleh ditinggal, maksudnya tetap kumpul sama biasa, cuma enggak boleh hubungan seksual. Sumayu basiruha. Jadi Nabi tetap melakukan aktivitas seksual nek iki lho. Qalat dawa Aisyah wa ayyukum utaidhisaku yamliku iku memiliki iso mengendalikan ayu irbahu ing syahwate ayu. Nabi tetap melakukan aktivitas seksual dengan istilah yang khat, tapi Nabi mampu mengekang nafsu hubungan seksual. Sapa sing kaya Nabi? Mulane nek gak Nabi yo hati-hati ngono lho maksudnya ya. Kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam milik Rasulullah irbahu ing hajat seksual Rasulullah. Ada tanah libido ya, saya pindah ya ke Abdullah bin Abdullah al-Syaibani an Abdullah bin Syada'an Maimunah qalat ka Rasulullah yubashiru iku mubasyarah Rasulullah nisa'ahu faqal izar wa hunna udai kula nisa'aku huyadun.